Kedua kali lihat. Waalaikumsalam. Atur salam. Sugeng enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabare kados pundi? Sae mboten? Alhamdulillah sehat sedaya nggih. Lajeng kata kanca enjang menika rasane piye atimu? Seneng. Seneng mergo apa? Oh, mergo enten basa Jawa. Seneng bisa mau mboten? Oh, seneng. Alhamdulillah nggih. Dados menawi ari-ari badhe sekolah menika sedahipun ingkang sepisan kedah pamit dhateng tiyang sepuh. Supaya apa? Supaya kegiatanmu nalika ing sekolah bisa lumaku kanthi lancar. Nggih, dinten menika sinten ingkang boten mlebet? Sekarang Depi. Oh, Tepi. Oh, Tepi. Oh, nggih. Ya, mungkin mangke Tepi saged mlebet bidang Rebu. Ajeng nggih? Nggih. Lajeng bocah-bocah saderenge pelajaran diwiwiti, coba dicek rumiyin ngadhapipun wonten sampah menapa mboten. Dipundhut. Menawi sampun diparingi sampah mboten. Tansah jaga kebersihan kelas nggih semuanya. Kelas pitu C. Sunggar menapa? Ayo. Ini. Ngacung. Menggunakan HP dengan seperlunya. Iya, menggunakan HP dengan seperlunya. Hingga yang perlu kanggo pembelajaran. Lanjut kali. Menjaga kebersihan kelas. Leres. 3. Masih mana? Ayo daerah iki ayo. Masuk kelas tepat waktu. Lajeng kasih wonten. Nggih. Tidak boleh berkata kasar. Tidak boleh berkata kasar. Harus saling menghargai dengan temannya. Masih ada? Tertib saat jam pelajaran. Iya betul. Tertib saat jam pembelajaran. Harus aktif ketika pembelajaran. Masih ada? Nggih. Oh, tidak memakai HP saat pelajaran kecuali kalau diminta untuk digunakan. Masih ada lagi? Masih ada? Oh, tidak boleh membuang sampah sembarangan. Harus selalu menjaga kebersihan. Sudah? Sabut? Oh, nggih, sabut. Nggih. Dados menika kesepakatan kelas ingkang kedah dihukumi supaya kegiatan pembelajaran lumaku kanthi lancar, aman, tertib lan nyaman. Uga nyenengake. Ya sadurunge pembelajaran dina iki ngenani pembelajaran kembang api. Sadurunge pembelajaran keplok rumiyin kami kita sedaya. Keplok 1, keplok 2, 3, 4, 3, 1, 2, tepuk tangan untuk. Kembang gambu menika kalungku tembang apa? Kocopat. Kasehane tembang kocopat itu tembang sing kepiye?
Tuladhane tembang maca pas saliyane gambuk. Pocong. Pocong, gatruk, gandang gula, pinanti, kumambang, silam, kurma, micil, gatruk, sampun, asmaram, pangkur, gandang gula, sampun, sinom, wonten pinten? 11. Oke, jadi sinten menika kita sinau babagan tembang menapa wau? Tembang maca pat gambuk. Tujuannya apa manfaatnya? Tujuannya supaya bocah-bocah ya pinter ngerteni apa to kuwi tembang gambuk, terus isine apa? Piwulan becik sing iso dijupuk kuwi apa? Tujuannya itu. Lajeng mangke saka piwulan sing becik kuwi iso mbok tulodo, iso mbok terapke ing kegiatan ing tingkah laku sadurunge. Jadi ora mung iso nembang. Saliyane iso nembang, bocah-bocah iso mangerteni isi tembang mau, terus mangerteni piwulan becik sing iso majupuk, lajeng iso nerapi ing kakulinan saben dina ya, ing dalem ing papan. Saliyane kuwi manfaate uga bocah-bocah iso nguri-uri kabudayan. Kata nggih, mangke saged diterapke dhateng. Lajeng monggo kalau mau sampun mendhet HP, dibikak HP-nipun, lari-lari saged berkelompok. Silakan anak-anak untuk ke belakang, kelompoknya sampun dibagi, monggo balik ke meja kelompok bareng-bareng. Lajeng lajeng ciri-ciri menika wonten kocok salangipun. Guru gatra pinang, guru jenangan, guru laku. Bahasa Jawa, aku senang. Bahasa Jawa, aku senang bahasa Jawa. Tembang itu diceritakan sebagai pindahan kewan itu gajah lan kula. Kanggo manehi pitutur luhur murah manungsa. Ciri-ciri pengajaran guru gotong, 5, guru bilangan, 7, 10, 12, 8, lagu, u, Sambut? Oke, kelompok kangge kelompok sekawan. Kita ini jempol, jempol kanan, jempol kiri,
Mengenali isi tembang gambul lajeng piwuter-luhur lan paugeranipun. Mangke sanes wekdal kelompok sanes saged presentasi dhateng. Bagane wekdalipun menika sampun cekap, monggo saderenge katutup refleksi rumiyin kangge pembelajaran dinten menika kalau mau kados pundi. Lajeng mangke assessment kula set dhateng grup WA dipun garap assessment lajeng disumalaken minggu lajeng. Nggih. Kula kinten pembelajaran dinten menika cekap semanten. Mugi-mugi wonten manfaatipun kangge kita sedaya. Terima kasih sugeng enjang matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.